Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga DC. Selamat sore guys. Alhamdulillah, gimana ceritanya guys? Ngeteri kering mie karo sego karo telur iki ngeteri anak lanang guys. Kan do puasan Daud. Maksudnya sing Mas Bagus sing poso Daud guys. Sedina poso, sedina orang ngono ki nggih. Lah iki mang ketepaan ya kebetulan desih ki kok pas masak apa ya guys? Masak teronan. Jadine yo sebulan sekali desih kuwi gawe ambeng kecil-kecilan ngono lho guys. Kok yo katepaan anak lanang iki pas puasa Daud. Lah desih waktu nganter makanan rono kuwi guys. Maksudnya ngeterno kuwi tak nggo dinggo buka lah sore nggih. Kok alhamdulillah desih dapat rezeki guys. Lagi-lagi dapat rezeki dari Mbak Suryani Taiwan ngono nggih. Alhamdulillah rabbil alamin. Senengku ki wis walah ya Allah Gusti, Masya Allah tabarakallah nggih. Rezekine muga-muga ngalir terus Mbak Suryani nggih. Pokoknya jenengan di Taiwan selalu diparingi sehat, panjang umur, lancar rezekine, dimudahkan segala urusane nggih Mbak. Ya Allah, dhisik sampai gak iso mikir. Pokoknya lagi-lagi rezeki ndeknane kan ali-ali nggih 2 gram. Kuwi totale 1 juta. Lah saiki wis diparingi neh rezeki neh. Pokoknya Masya Allah tenan. Masya Allah tabarakallah nggih. Desih gak iso bales apa-apa nggih Mbak, cuma bisa bales mendoakan Mbak Suryani di Taiwan semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Sehat-sehat terus, lancar rezekine nggih. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan Dek Dinda makasih buat Mas Bagus, Mas Aziz selalu nyiprati rezeki buat Dek Dinda. Pokoknya setiap jajan, nah setiap pokoknya gak keri dianggap adik dhewe ya guys. Ya Allah, pokoknya Masya Allah tenan nggih, rezekine selalu pokoknya nyiprat guys. Kuwi cah loro, kuwi cah telu mbah pomo lah sekeluarga. Pokoknya rezekine nggih ngalir terus seperti air zam-zam yang tiada hentinya, diparingi sehat terus, panjang umur, dan semua family online tanpa terkecuali dimanapun panjenengan berada ngono nggih. Pokoknya nggih gak iso bales apa-apa tenan guys. Tak bulan baleni desih cuma bisa mendoakan panjenengan semuanya. Semoga sehat selalu, panjang umur, lancar rezekinya, terutama ibu yang ada di Taiwan, Bu Edese sing selalu nyupport Dese, sing selalu mendukung Dese, sing selalu memberi apa Dese nggih. Semoga diparingi sehat, panjang umur, murah rezekine nggih Bu. Meskipun Ibu sekarang nggak pernah jarang komen nggih guys, tapi selalu mengikuti ngono Bu. Iki selalu mengikuti videone dan kontene keluarga DC. Sehat-sehat selalu nggih Bu. DC cuma bisa mendoakan dari sini Bu. Semoga panjenengan sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine ngono nggih. Wis ngono ae untuk dilanjut neh iki DC iki ceritane lho guys, wis mateng kabeh. Enek kering, enek mie, enek endok, wis tak sepilno ya. Tak suwepilkan guys. Nang sing masak yo aku yo Dek Dinda wis campur aduk pokoke. Kowe entang gawe ambenge, Nduk. Kuwi cuke jabut terus nang diambeng dikeki bucu. Nah, iki guys, iki kering. Terus mie, terus iki telure. Telure karek nyigar-nyigar ngene lho, Nduk. Terus dikasih jajan pasar. Jajan pasar emang di mang. Walah entuk cilik-cilik krucil-krucil ya, Dik. Oh, alah yo kok entuk sak mene iki ndak yo. Alah sing penting enek jajan pasar ya, guys. Kena nggo syarat ngono ae. Wong kondangan opo guys, kondangan cah cilik-cilik. Ora kondangan geden-gedenan. Lah ambenge iki yo simpel. Trimo ning nampan ngene iki ya guys, diparingi godhong gedang lho, nampan terus diparingi godhong, diparingi ngene ae sego, terus diparingi bucu, dikei bumbu mie sembarang kalir mau. Wes setiap 1 bulan sekali ya guys. Kayak Dik Dinda arep gawe jenang
abang putih urung digawe. Enak tamu guys, lek free. Lek Damirah kenapa lek? Keselen. Kuwi lho gawe rono lah. Kok bayar? Elok biar 30 lah. Iya, bature yo ngono. Cetekno sik kuwi ngono. Apa? Iki lho lampu. Cek, tolong tulisna aku nyekeli. Saiki apa? Bayar guys iki. Berarti kok Agustus neh ya. Iya lah iki ngene yang mbok tulis 30 terus kene srik ngono. Dia jeneng ku mbok tulis ah. Aku nggak Sujoko ngono pokoke sing wong lanang-lanang tok ae. Masa aku ngono wis mbok tulis ke. Ki apa ning gone Mbah Jami iki lho mumpung wong wis teko. Dah cakai melok rene apa nih? Sret lah ngono. Kene. Wes lho Iya, tekan lali aku lah. Jene kayak kene. Anu duwe kayak kono. Merak ya? Ayo Dek, aku tak ning gone Mbah Jami nya, kanune gowo. Ya Allah. Mama. Mama kayak kluntrung tak berdaya, guys. Ya Allah. Mama. Ya. Pulpane buka ini ya? Wis duwe ya ta. Hampir 100 lah yo ngi 30 sik. Aku 30 lah wong ijek setahun penting ngono lah kok. Bayar nimang malah habis dilunasi, tak penging, Mbak, sampean iki dhuwit mlaku. Mending ku kulaan sik aku ngono. Apa iya ya Bu? Lah yo aku ki cuma yo gak tek nganu yo cuma nyarano, wong bayar 15.000 yo ora apa-apa. Ayo Deknya gowo tak ning Mbah Jami wong selak kampung ning omah, desuk wis gak enek kok. Kerja nggih do balik ayo. Kayak Pak Pri ning kene, lek Pri ngeterno lek Damirah. Ngono apa pijet Mbah Lani. Ayo Dik. Siapa anu matok saya pulang tak ijoi kakekmu ya. Bisa mantok. Kok Dek. Dadah Isa. Mbok nambahi ngono kita lanjut guys yo, penarikan kita lanjut. Alah nek melok malah roni-roni, kasah ndere Pak De ning omah. Nek mbah ke lho. Cek gowo lek iki lek. Gowo lek. Ayo ikut ayo ikut. Sejale kuning sama mama. Kene olah kok piye Bapak? Bisa. Kaget. Kowe main kepala lagi. Iya ini nambah aku kuwi Dek. Udah Jami guys. Anu nek masak gak meneh. Bayar 15.000 sih apa bersumben maksudnya dari Jerome mau tak bukan tak sampean bayar sithik yo nek sithik ngomong ngono tibane sumben berdua patenan sithik halo korbannya tidak nyimpak tak saya di sampai kalau aku manggil Kak. Dipaiku. bayar piro mak 15.000 mak iya ya gak apa-apa betule lah yo ngono kok engko nek nganu akeh-akeh bisa malah kambutan kowe mending tak duwene wong 15.000 sithik lah yo sithik saben sasi wis alhamdulillah kok iya guys pleseran mbok kangen tuane akeh iki lah yo engko nek nuruti sampeyan bar panen brek malah tuane malah ngono kambutan kok kembel kowe iya bayaran dek iki nek sore kon menesis kae dek sore tak langsung bae kok jangan lah ya, kalau 5 ya,
Sejak ae ngakak. Ijo iki mang Mbak Erni malah HP dilunasi. Mbak, sampean iki dhuwit nggo mlaku sik atuk. Atuk bayar 15 lah ngiki lho, tiap bulan 15.000 enteng bingko aku. Iya yo Bu. Lho, tak iki ya aku. Dek mang cara Pak Salim ini Pak Salim. Iya Kak Rene. Kak Rene. Kene Rene. Aku titip ngene Mak. Bareng-bareng. Aku Pak Salim gak. Iya, aku yo lali nek iki mang dino Selasa iki. Ora Tete nek Rene nek Bu RT yo ora nek WA aku. Ora rene yo senduk aku. Wis tak terusne yo. Iya. Monggo nih Wakini yo kocek, gak apa-apa emang. Iya. Yo tak parani sore lah engko aku. Cari Nora arang ngedul. Lah yo. Mang wis entuk sak mengalor rono. Oke, lanjut guys. Apa ini? Oh, iya. Dar. Assalamualaikum. Nek Rino golekane yo angel nek ngono nek bengi dik. Kalau taran 15. Tarian 15. Mbah Men gue ya. Nek Rino yo golekane ning baon. Coba Mbak seragame sing apik lho. Lho, ya padha Mbah, mosok Apa? lho. Sampe diseragam Mbah, ditukokno kabeh ngono rek. Makane tak tarik saiki. Lah mbek Mbah rek. Babiet. Walah iki hiburan yo HP niku Mbah nek sore. Yo mudeng TikTok barang. Yang metre. Yang yo TikTokan barang kok, Din. Mbah iki. Aku Iki iki ditulis Mbah Men apa Mbah Wakini? Mbak gini. Lho. Ku tambal leban. Lho wong nganu kepala keluargane Mbah Men dek iso. Sadaran. Sarubah. Kula duit. Duit sing alam. Men iki men sapa lek? Agus Mukmin. Sing ngati men, Mas yo. Lanjut. Ampun. Berarti kowe ndak mau dong tak rek. Lho, wis entuk karanggone sampean tok ya. Lah alor Yo. Bayar piro, Mbah? 15.000 kowe. Masuk 5.000. Lah 30 bulan. Mas aku mbok lunasi misan ngono. Kok jombang tak bayar, Bro. Aku ndek sore wis mula-mula somong ya, Mbah. Lho, iki 5.000, Mbah. Lah sing kono Ndi? ul. Kan Ulon papat kali, Lis. ulon kali Mbak Lis Lis. ndek ingin. Sing taman, lor. Sing ora gelem yo gak sah ya. Iya, aku juga masuk kok. Yo, ndek esuk Wis sampean nyadran kan wis rasa tarik. Ya maksudnya iki aku yo nganu Mbah, ngene iki lah yo sing ikhlas maksudnya, sing gak ikhlas juga apa-apa. Karo kan saiki gampangane kan semakin tahun kan semakin ada ketingkatan. Tapi engko nek wis roh rasane ngene iki sok menak wis Iya, kan. roh rasane keringanan kan oh iya yo ngono. Lah masalahnya nek turane masuk kan yo nakal, yo Kas. kagem. Lah mosok ape lho Mbah sak rewangi kok ngene aku gak entuk opah kuwi lho, aku wis ikhlas kok. Makane kan nek Aku usuranku iki kan di- sing narik ki tarik 2.000 ki- apa 1.000 rupiah kan ngono maksudku. Lah ya makane ditarik genah ngono kuwi aku wis alhamdulillah. Aku tak rewangi ngene iki lah iki ora entuk apa-apa. Sampai nek kasih dadi ora akeh apa-apa. lho ape digunakno apa, misale gorapan kok gerabah apa nek anak uji Nah, kacat iya. kan iso digunakno juga. Maksudku ngono. Iya basi-basi. Ya yo dik basi. Bojoku sing wong meneng bijak kok piye. Jaya. Mati. Yo, kemagel. Mbah Men ngono kuwi. Cara warung. Aja suwe-suwe Din ayo nang anu. Iki pokoke tak dasi sisa kerja benteng ya kuat. Ya video panas Ah lah cek enteng. Lah aku ngene sunek dadi ngaten darane gak kuat iki. Lah Dinda ki ngene, "Alah sumpin paling kok." Lho, saiki wis sak wedho aku iki. Lah saiki lho Mbah sik cilik lho sumpin pirang puluh tahun kan gak kuat teh kowe. Dhuwur mendhen kowe. Soalnya wis nanti aku dikuli kok. Lah tapi nek Dira wis terkenal. ngene-ngene ya ora makane padha. ya. kuwi diciblokno aku. Lah kene leren kuliah. Pokoke subuh iki kekelen iki pokoke subuh. Ayo lanjut guys lanjut. Yo karek kene tok. Iya karek sadit ngawur ki lho. Golek nek Rino yo arah sing Ulah omonge lho nek sing ora gelem gak apa-apa. iya wis kesepakatan kae kok kumpulan kok.
banter mulai Mbak. Aku narik Mbak. Sampai mesti ngomongi lewat ini ya. Kan gak melok kumpulan sampean nggih. Lho kuwi nggih, sing pas iki lho Mbak, wis bar gunungan wis bar nyadran. Ora kumpulan neh. Lah iki narik iki ben sasine, kowe tiap tanggal 10 ki narik 15.000 iki lho. Nyadran Somben. Pokoke Somben jenengan wis gak bebas ditarik ngono Mbak. Cara sampean melok ngiring kok seragame ya padha kabeh ditukono ning online ngono. Gak satu Mbak wis kok tarian iki pokoke sing ngidul ambek dienggo gunungan iki pokoke wis gak sah narik Mbah Somben iki wis. Sampeyan wis ngono iki. Bayare iki ben sasine 15.000 sampai engko ape nyadran neh. Ngoten. Dadi niki ngringakno awake dhewe ngono lho Mbah. Nek go sing gak melok kumpulan ki aku nerangno, tapi nek sing wis melok kumpulan ya paham. Susuk Mbah, pas ya enggak? Gak enak receh kayak gitu digembel gitu. Itu digembel. Ini terus numpuk ini Mbak Esus, kulon kali Mbak Lis. Gitu lono ul. Kene sakit lor kono taman iki pokoke aku sak glumbek kondangan gitu Mbah. Grup kondangan kok san klumpuke dhewe ning Yesus. Somben iki gawe gunungan sing tarian ngidul ki bisane senarik Pak RT gunungan aku ngono sampean wis prepal Mbah sampean wis gak ngono. Kok nek sampean melok ngiring kok ndeknane nek cara tugas klambi merah hati ya merah hati kabeh sampean tetep kebagian. Nek sing melok ngiring lho nggih, tapi nek sing gak melok ngiring sing wis sepuh-sepuh ya gak apa-apa, gak melok. Heeh. Jadi saya lanjut nah, pun ya Mbak. Iya. Tak nyuwun pamit. Ya Dek, ning gone Mbah Sugeng. Mbak Min. Assalamualaikum. Mbak. Aku wayahe narik ya Mbak tanggal 10. Iya. Tanggal 10. Loh, Mbak Ida ya, itu ora tau bulan iki. Mbak Ida ngomong kok. Nggih. Kene lah Mbah ngono mulai sik. Dinda. Nggih. Ora tau metu Dek yo kok Mbak Hidayah kuwi omah ae. To iki sinau ae Dinda iki. Ya yo. Kegiatan iki Mbah Dinda lah kuwi. Metu-metune iki nek belajar kelompok penendi mbek batur-bature ngono kuwi. Cara ning omah yo wis ning omah ae ora. Tau metu. Anu ya Mbah Receh nggih. Kita biar bisa naik. Lho, langsung lunas jenengan. Ya, oh ya arep-arepe ya sawah hari ora duit-duitnya. Wah, berarti 180, susuke 20. Lah timbangane sumber ya keteni panen neh. Oke, susuke 20. Nggih, malah alhamdulillah ya. Sama sing narik. Wis panen. Pun panen Mbak. Itu lagi. Entuk 15 karung, tak peme karek 13. Susute iki rong sak dhewe Mbak. Susuke 20 Mbak. 150. Ini kok ngene. Iya Mbak. Kok merah juga kene. Ini Mbak, Sugeng dilunasi guys, 180. Yo timbangane wong aku kuwi ngenteni panen neh ora ayo nek golek duit. Saiki malah saiki panen kok malah peceklik. Oke. Untuk semono ku serangane akeh kuwi. Siapa? Pun tak tulisin lunas semoga. Ya lunase ning Desember. Malah wis tak apa. Piye? Lunas Desember. Tulisi kene malah jelas kok. Wong yo ora ditulisi ngene-ngene kok di. Apa-apa yo.
Lha wong aku ku ora golek dhuwit ngono ngenteni nek panen. Iki panen iki. Sampeyan Mbak Hidayah nderek nggih. Niki. Ya nek pas sampeyan ngaraan ki lho, Wis sampeyan nek gone anu, Mbak Dinda. Mbak Lisa. Lah Sik. sik mantuk Nek ngaji. dhewe tak kontrolno. Bareng ambek nek budal ya karo Angel Mima iki ya, Dik. Ndek iki Budal ambek Piana. Bareng-bareng. Ana Mbak Wiwi Bu. Tapi nek apa cah gede ngene iki mulai bar magrib sampai bar isak kuwi nggih mantu. ngene kono jam 3 kula ngirangi. Jam 3 sore. Ya kami ngirangi. Iya Mbak, nek Mbak Hidayah kan wis ngono. Timbang Paling Mbak ae Lisa. ngomong ketemu Nek Dek sore kae ning aku ora mangkat-mangkat. nek Dinda ki kadang ya nek Mbak Lis rewel niki yo tek cah cilik-cilik bar magrib kan wis mantuk, Mbak. Yo kadang yo pun tak terus ya, Mbak. Iya, Bu. Matur suwun dilunasi. Wong ya ora kanggo Ya ora le Mbak, kok cero enek turahane dhuwit mlebune yo ning kas yo dienggo bareng-bareng. Ayo Mbak Hidayah. Siap. Oke guys, penak sing sak bloke kene ngumpuke ning gone Bu RT. Aku ning gone Bu RT. Mbah Rani barang. Aku rung petuk Mbah Rani. Lah ora enek nang omah dino. Ayo Pak, aku tak duduk Pak. Duduk Pak, ini Mbah tas malah dilunasi. Lah nganu Tek, sing Mbah tas lha sampeyan ngenteni apa, sik ngenteni apa, aku wis tuwek ngono. Maksud iki lah kuwi koyo wekku. HP iki iklan metu aku tak. Walah. Nang gowo nggone sapa ae? Siti. Siti, bayar piro ae Siti? Ya 15. Iki cek era ra cuci kakno. Terus enggak parah. Ya 15. Sopo 30 kilo. Iya nek sore bayar pisan nanti soal aku bayar. Pisan Pak RT wis bayar yo. Lah sing Pak Su gede melok bayar. Pisane wong lanang dadi dibayari aku ngono. Pisanan le. San Mbak Se. Terno. Tak tulis sapa pisan Mbak Se. Anu Pak Detris sapa? Sutresno. Oh iya Sutresno. Sing omong apa yang bayar 100 terok yunge ra wis 30. Iki TP 31. Ayo kasih yo 15 ya. Sok 5.000. Ora bahkan itu. Wes nyawan. Wis urung petok dimunggah. Rasanya juga. Oh nyembah serius jual ini. Ini ya 5.000. Enggak, terus tak terangno, maksudnya sih gak melok kumpulan, terus tak terangno yo penak koyo Mbak Wasini, koyo kan juga teko yo. Ngono ki yo wis gak apa-apa, Mbak. Terus ki karek Mbak Lani karo Mbak Sapi karo mukanan. Karek kuwi sing gak suwe. Assalamualaikum. Mbak. Mbak Satini. Yang Mbak? itu Ibu. Mbak. Mbak Satini. Mbak. Mbak. Ibu. Mbak Satini. Nguri. Apa roh? Mang kayak anak kelok-kelok. Mbak. Mbak. Pipinya bernangan. Ini. Kudu metu, Bu. Oh alah, anjir adus ah. Pinggir dini. Lah wong kowe kok
Wes sok ledar ya ning mburi. Apik kuwi lho narik, Bang. Yo. Berarti ini bunga kan? Nganu kok ora ngomong. Wis kae. Wes di sini dek Ano koy? Ano koy? narik nggo nyadran sok mben iki di nganu sensasi mbah sithik-sithik ngono sing berasa 15.000. 15.000. Tiap bulan. Maksudnya tiap bulan ini bayar 15 suben iki prepal serasa karya. Oh, ya. Beda cara bulan. Yo 180 ya, Le. Heeh. Wis tarian idul, tarian bungan wis opo wis prepal, Mbak. Wis omben sok nyadar. Iki sok ben sampean iki wis gak ditarik apa-apa, Mbak. Wis prepal. Pokoke sensasi 15. Susuk kan? Kayak pas ya. Ijek enak 5.000 ora dek iki. Lha kuwi kayak enak banget. Mau kartu lontong aku. Ngurus. Lapangan terus mengguri. Iki bali 5.000 iki kayak Ini enak. enak yo. Terus sampean arek nambah 10 ngono wae sampean yo. Yo wis yo. Iki digawe program ngene Mbak, sampeyan iki wis ben gak sah, maksudnya iki gak sah nariki yo kok ndek penak Pak RT dhewe aku dhewe ngono iki gak usah. Iki di ABC padha-padha. Nek iki kabeh padha. Nek ABC iki sok mben nek sekirane kaya aku, kaya Mas Arif, maksudnya Mas Kalimantan kuwi sampeyan tetep dijaluki tambah, Mbak. Kan iki nek sampeyan yo wis ora sok mbene wis Nek apa-apa nek apa nek gek gunungane. yo gunungane kan 50 sing dienggo Ora gek gunungane apa? iya sombene Mbah Lu piye malah meriah neh sombene Tapi api kene. lha somben lho cara sampean iki kudune malah melok Sampai ngurus apa api kene. mosok Mbah Iya, Yo. Habis kene. lho mulus malah 18 gunungan akeh kok Tapi api kene. mosok Mbah maksudnya wonge lah Ini dusuwanen buket ae Iya. kok tok. Wong sing delok nek ngomong aku karo. oh iya sing delok do nganu guys meriah sirine Nek gak ditekakno kono geno. lah yo geno yo Mbah aku dhewe yo lho nek gak ditekakno wae lek uju kena apa Nek ngono ngene ditekokno kono. lah yo karek sing ngarep Mbah sing wong bulan sing ngarep tek Ngarep nek endi iki malah gone Mbah Joyo teko gone Marjono engko sing kok bali anu nomor 1 mau ngarep. Lah badanku lho. Lah teko kene rek yo wis Wakire alhamdulillah guys, untungnya desih kok wis mantuk. Cara gak nang mantuk ngono ya kodanan guys. Pokoknya nggih alhamdulillah bersyukur banget ya anak lanang bareng ngerabuk kok langsung entuk udan deres guys. Ndek ini cuma grimis. Lah kok ndelalae sing bengi iki malah diparingi udan deres. Pokoknya bersyukur banget yo guys. Desih niki yo melok seneng guys. Engko nek tandurane dadi yo aku lah yo melo kecipratan rezeki ngono yo guys. Isaku yo cuma mendoakan diparingi udan ngene iki yo melu seneng. Iki lho nyawane koyo ngene iki guys. Lembing batu. Akeh nyawane. Lah yo yo rasah kalene lah. Iki lho paringi udan jumberes kok kene alhamdulillah. Kayak iki tenge anak-anak kayak dipateni mergo yo lembing iki koyo ngene iki guys. Makane dipateni kabeh. Tak sepilkan kilo ampere DC sing ning kene iki. Ape turune gak tak pateni yo kebak iki engko. Lho koyo ngene. Nemplek ning ngene iki. Makane lampune anak-anak kayak dipateni mergo yo enek lembing batune akeh. Antek peteng jumbret ke lho. Kaya tuwa. Alhamdulillah, deres ya guys. Deres pol.